Mas Ojo yang panjen kue Nyidra Pusaka matur yang Nyidra Pusaka timbang dipiloro saben dina yang kula nyolong kula boten nyolong lho mesti kok ora ono kuwi nyonor kabeh kok ngono ijin kubit ijin ngapusi lho timbang wingko dipidana gantung yen kowe iki jujur tak ya ape to kula ampun jujur kula boten nyolong Sumelang Gandring. Sumelang Gandring ambo tolong. Oh ya ambo tolong. Oh lah iki bocah iki tenanan. Wis, ora gelem aku. Heh. Ayo. Maju ya. Ayo mlekar. Heh. Omong sam. Kowe gawe nesu ku to. Kowe cantong tumindak. Aku bisa lus. Bisa nesu. Ngaku. Kon ngaku pripun? Wong kula nggih mboten nyolong. Berblekaran keselae. Yen kowe ora ngaku. Apa sabenerne kowe tak piloro terus? Kersa panjenengan kudu sing monggo. Nek kowe ngerti duduhno sapa sing nyolong. Lah jeneng duduhke pripun? Yen kowe ngerti nyolong. Eneng mung kowe lho. Heh. Ayo, heh. Maju. Iye, kowe. Ora ngaku kowe? Ora ngaku. Ora ngaku. Wong kok kaya ngono lho. Kon ngaku iku angel. Eh. Kok dogok ngendi Sumelang Gading? Nah, kula mboten mangertos, Dok. Kuwi piyandhek Singosari. Nggih. Wis, kowe ora gelem aku apa sing kok tindak? Mboten. Setan. Wis cari, ha? Yen perlu mati setengah mati. Ayo. Senopati ono ing Singosari. Ngene yo Kakang. Terus pundi lho Ndoro Ayu? Ngene bae. Aku ki jane ora percaya yen to sing nyidra pusaka kuwi sampeyan. Pancenipun kasunyatane kados ngoten. Kula mboten nyolong lho Ndoro Ayu. Tenan. Saestu. Dudu sampeyan sing nyolong. Napa kula goro? Ya. Yen kaya ngono Kakang. Aku bakal paweh pitulungan marang sampean. Pitulungan? Heeh. Sampean tak luwari saka ing pakunjaran nanging aku duwe penjaluk. Kula niku namung tiyang dusun lho, mboten gadah bondo donya lho Ndoro Ayu. Ora. Dudu bondo donya sing tak jaluk. Nanging sampean kudu bisa mbuktekake yen dudu sampean sing nyidra pusaka kuwi. Lan dinane iki sampean tak luari golek ana pusaka Sumelang Gandring. Kula dipun luari. Heeh. Ha mangkin Kanjeng Rama menika duka, panjenengan ngeluarkan kula. Yen Kanjeng Rama duka mengko aku sing aweh iguh pratikel. Oh ngoten. Ngene Kakang, yen mengkone sampean bisa goleki pusaka Sumelang Gandring lan bisa mbalekake pusaka kuwi ateges sampean kuwi satriya utama dudu maling
Lah iya to. Sing kapindone aku gelem dadi bojomu. Pripun? Aku gelem dadi bojomu. Jenengan iku malah guyon lho. Guyon piye? Jenengan niku putra ratu lho. Kulo namung tiyang dusun kok. Ora Kakang. Wiwit sepisanan apa sampean iki ora krasa. Yen janjane mono aku kuwi duwe rasa no sampean marang sampean. Rasa pripun to kok malah kula malah bingung lho. Sampean ki ngono wae kok dadak takon. Iki yen wong liya bakal tak sarana lho. Yen wong liya nanging seje karo sampean. Yen sampean tak tulungi, tak luari saka pakunjaran, golek ana pusaka gandring. Oke. Mekone aku dadi bojomu. Nggih. Heeh. Menika saestu. Iya. Nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin Ndoro Ayu nggih. Heeh. Kula padosi maling niku. Iya. Tak pangestoni ya Kakang, muga-muga pikantuk karya. Nggih. Muga-muga pikantuk karya Kakang. Thank you.
usah kon tinggalan. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Saestu. Tenang. Ngene nedak. Mboten ora apa-apa nyaket kene. Malah kuwi gumun karo kowe iki. Tok ana wanita manggon ning alas dhewean tok kendel banget kowe. Nggih. Kula pancen teng alas piyambakan. Kula niku ngenteni kalih kakang kula. Jenengmu sapa? Mintarsih. Mintarsih. Tepungake aku Astrojoyo. Astrojoyo. Menawi to nitik dhateng ageman panjenengan mriku, panjenengan pengiran sih? Ora kleru Mintarsih. Oh. Nek ora sawedi, yen pangapunten. Ora usah, ora usah, ora apa-apa. Mergo iki dudungan papane. Aku ketemu karo ning alas malah aku dadi duwe pitakonan. Tok wanita kendel ning alas, kowe mau jare nunggu kakangmu. Nggih, kakang kula. Lha apa kakangmu ninggalke kowe ning kene? Nggih, kula ditinggal piyambakan kok, pangeran. Ning ngopo duwe perjanjian nek kowe ketemu karo kakangmu ning kene? Nggih. Kula nggih ngrantos dateng papan menika, pangeran. Terus piye Mintarsih? Ngaten lho. Panjenengan anu nggih sampun paring dawuh soko sinten kemawon. Ngono. Ingkang pirsa panjenengan piyambak. Oh, iya iya iya. Ngaten. Kakang kula niku jenenge Ranggauni. Ranggauni. Nah, kula niku supados ngantos dateng papan menika piyambakipun menika nyidra pusaka. Nyolong pusaka. Nggih. Pusaka niku mau naminipun wonten tumapel. Wonten tumapel. Nggih. Usakane banjur jenenge apa, Mintarsih? Apa nggih kula kok lali. Riyen-riyen. Ora sah kesusu, sareh. Nggih. Saelingmu wae ora apa-apa ora sawedi. Nggih. Anu gandring-gandring ngaten lho. Oh, Sumelang Gandring. Nggih, lha niku Sumelang Gandring. Mintarsih. Nggih. Rene tak ndani. Menapa? Apa kowe wis duwe pacangan? Kula. Derek. Tenan. Saestu. Tenan lho. Injih. Mosok perawan sakmono gedene ya wujute ayu tok ora duwe pasangan ki lak ya gawe gumun to. Kula tesik dereng seneng rabi. Durung seneng rabi. Ning ki pitakon lho umpama. Umpama ana wong lanang sing seneng karo kowe apa kowe bakal nelakake rasa tresnamu? Sinten ingkang badhe remen kalian kula wong kula menika lare karing saking Karang Pradesan lho pangeran. Ora ado-ado saka kowe. Sinten nggih? Aku Mintarsih. Oh, jenengan menika ampun gegojekan ah pangeran. Ora. Tenan. Kok gegojekan piye to? Siji, kowe wanita ayu, kowe duwe rasa kendel, iki aku mbutuhke wanita sing kendel. Mergo mengko aku nek dadi adipati utawa dadi Nalendra, nek duwe wanita kaya kowe kok iso ngesui para wanita diajar kegladen, diajar kuwanen, diajar kepinteran, kuwi sing tak butuhke karo kowe. Saestu panjenengan. Tenan aku ora goro. Remen kalian kula. Tenan. Ning ora sah susu pikiran dhisik. Mikir ngono iki apa kaya lagi ngaten kok ya. Wong kula menika wonten Karang Pradesan dereng nate kok kula niku cecaketan kalian priya. Namung kajawi panjenengan kula ndredeg ngoten ah. Lho pangeran. Kowe malah gawe aku pengen ngerti lho tok mosok cedhaki wong lanang ndredeg ki njero nggih. Aku lho niku nek teng desa nggih, kumpulane nggih kalih kakang kula. Kalih bapa ngaten. Sanesipun kula dereng nate kok pangeran. Apa sing para kakung-kakung walanangmu diar kakangmu, mergo kakangmu galak apa piye? Mboten nggih kula ingkang mboten remen. Kowe sing durung seneng. Nggih. Ning ki mau piye pitakonku? Pikiran dhisik nek aku duweni rasa tresno karo kowe. Saestu. Tenan ora goro. Ing mangkenipun menawi ta panjenengan badhe mundhut garwalan kula mboten kuciwa ing manah jalaran mekaten pangeran. Kula rumaosi bilih kula menika lari saking Karang Pradesan mboten ngertos subasita tata trapsila ing kraton. Angka kaping kalih. Kula niku pun mboten duwe wong tuwa wadon. Wong tuwa kula niku namung bapa piyambak. Angka 3. Kakang kula injih menawi condong kalian panjenengan menawi ta mboten kula menika nggih kados pun dianggen kula matur dhateng resa panjenengan pangeran tok angel men to ya tresna kuwi siji merga saka mripat lebene ati duweni rasa tuwuh tresna marang wanita karo kakung banjur bakal nukulake tresna kang ora bisa diselaki sing kang ping pindho nek wong tuamu sing putri Srana nggih aku iso nampa wong tuamu kakung tak anggap wong tuaku
nek kadangmu tak kira engko iso ngerti. Merane anono aku ki duweni watak ae wong lanang, aku bakal nembung karo kadangmu. Saestu nggih. Tenan nggih. Kula ugi nampik nggih mboten, nampi ugi mboten. Nanging pangeran, sarene kula menika tasih nggadahi kewajiban, kula nenggo dhateng kakang kula wonten papan menika. Menawi to kakang kula mangkenipun dugi wonten papan mriki, panjenengan kula aturi